Ketawang Suba Kastawa. Mung kari 2 sasi, Pak Mukiran kudu pindah saka omah kontrakane. Wektu dirasakake mlaku cepet banget. Sasi Maret taun wingi, dheweke nganyarake kontrak. Ngerti-ngerti taun iki wis mlebu sasi Januari. Pak Mukiran asring mbayangake ndahiba senenge wong sing duwe omah dhewe. Saben taun ora mumet sirahe golek kontrakan anyar. Isih bejo menawa omah kontrakan sing lawas bisa dikontrak maneh, senajan kudu nganggo rega anyar. Kersa apa, Pak? Manggon ning gandhok daleme mbah cilikku sing asma Mbah Widono. Mbah cilikku setengah taun kepungkur diboyong putra untang-antine menyang Lampung. Saiki omahe mau kosong. Ujare Rubito, kancane makarya Pak Mukiran. Ngopo emoh, Dik? Lah iki sirahku lagi mumet golek omah kontrakan anyar, Dik. Waton cocok regane. Wangsulane Pak Mukiran. Rega kontrakan maksudmu, Pak? Jo kuwatir, manggon ning kono kuwi sampeyan ora perlu bayar kontrakan, alias gratis tis. Tenan, Pak. Ana sing manggoni gelem ngrumat reresik omah lan plataran, Mbah Widono wis matur nuwun. Lah omah yen dijarke kothong ora dipanggoni, jare njur dienggo omah demit. Piye, kersa? Yen iya, engko sore tak ngabari mrono. Rubito ngatak. Wah, matur nuwun banget, Dik. Nanging yo tak sematan karo Mbok Nyaiku sik. Wangsulane Pak Mukiran kanthi praupan seneng. Monggo, ning aja kesuwen nggonmu nglelimbang, Pak. Wingi wis ana wong sing nakokake omah mau arep ngontrak. Nanging aku durung srek. Kandhane Rubito. Wusanane Pak Mukiran dalah keluargane sida manggon ing omah kagungane Mbah Widono. Senajan cakrik kuno, saplok dipanggoni Mbah Mukiran sak keluargane, omah mau dadi malih. Pindhane wong wadon sing dipaesi, dadi ayu, sumringah lan resep disawang. Lah piye ora? Padatan plataran ngarep omah tansah jembrung. Godhong garing saka wit nangka, rambutan lan talok kang tukul ing plataran ngarep padha pating slebar. Durung karuwan 3 dina sepisan disapu. Semono uga sesuketan kang tukul subur merga arang dibabati. Wah, matur nuwun, Pak. Omahe simbah cilikku bali dadi omah wong maneh. Ujare Rubito nalika klintong-klintong niliki omahe Mbah Widono karo sisan silaturahmi menyang Pak Mukiran dalah keluargane. Sing matur nuwun kuwi aku, Dik. Sirahku wis ora puyeng mikir golek kontrakan omah. Lah perkara reresik omah lan plataran iku lak pancen kewajibanku. Wangsulane Pak Mukiran. Pancen manggon ing omah kagungane Mbah Widono iku ana rasa ayem, adem lan tentrem. Karana ing ngarepan ana wit-witan gedhe. Yen wayah awan ngepasi hawane panas ngentak-entak, krasa edhung.
Wong wae ing suwalike iku atine Pak Mukiran tuwuh rasa kurang sret. Akeh tangga kiwa tengene kang mojar menawa sumur ing mburi omah sing dipanggoni kuwi angker. Jare ana sing manggoni. Ah, apa iya? Gene yo tekan dinane iki aku yo ora tau ngrasakake diganggu utawa digodha sing tunggu sumur mau. Ngono ujare ing jroning ati. Sing disumelangake Pak Mukiran menawa warta mau nganti keprungu anak-anake. Anake telu kang kabeh wadon mau menawa ngerti yen sumur tuwa mburi omah kang dipanggoni mau ana sing tunggu, mesti banjur duwe rasa wedi. Atine mengkeret dadi cilik sak menir. Bejo, dene anak-anake apa dene bojone ora nate ngepok senggol bab memedi ing sumur tuwa. Ing kanyatan sumur tuwa mau pancen nyenengake. Banyune bening, tuke banter. Ing wayah awan ngepasi hawa panas sumelet, banyu sumur mau krasa adem makces. Kosok baline, menawa ngepasi hawa adem, banyu sumur rinasa anget. Nalika apik banyu ing sawijining sore, Pak Mukiran migatekake sumur mau kanthi permati. Pranyata luwengane mudhun ora migunakake beton buis kang disusun mengisor, nanging migunakake pasangan bata kang dilepa semen. Memper tembok omah. Gandeng wis suwe ing kono kene akeh lepan semen kang nglokop. Siji loro batane ana sing gempil. Wis ngono lumut werna ijo tuwa akeh ngrenggani tembok luweng sumur kasebut. Nandhakake menawa sumur mau pancen wis tuwa. Sore iku Pak Mukiran, bojone lan anake cacah telu lunga menyang desa Mangunan, 15 kilo saka omah sing dipanggoni. Ewang-ewang mbakyune kang duwe gawe mantu anake. Nganti bengi gawean sing ditandangi durung rampung. Satemah bojo lan anak-anake diprayogakake nginep. Jam 11:30 bengi, Pak Mukiran mulih ijen. Sediane tekan ngomah terus arep mapan turu. Jalaran sesuke arep tangi mruput ngrampungake gawean menyang omahe mbakyune maneh. Lagi lumah-lumah ning dipan, mak tratap. Kupinge Pak Mukiran krungu suarane wong wadon nangis. Sekawit mung krungu lamat-lamat. Gandeng suasanane sepi nyenyet, swara tangis mau suwe-suwe dadi cetha. Hah, sapa kae? Wong iyamene kok tangisan ngriyeng. Pitakone Pak Mukiran ing jroning atine. Minangka wong sing darbe rasa peduli marang lingkungan, Pak Mukiran ora bisa nglirwakake ngono wae anane swara mau. Kupinge ditiling-tilingake goleki arah sumbering swara. Pranyata swara tangis wong wadon ngarwara mau asale saka sisih mburi omah sing dipanggoni. Ya ampun. Asale saka sumur. Ngono grenenge Pak Mukiran. Agahan nyaut senter banjur diclorat-cloratake ngiwa nengen. Ora ana wong wing. Ceplakep kaya orong-orong kepidak.
Swara tangis drenginging mau ora keprungu maneh. Pamukiran banjur marani sumur. Tangan kiwane nempel ing lambe sumur, tangan tengene nylorotake senter menyang luweng sumur. Ora tinemu apa-apa. Pak Mukiran bali mlebu ngomah, mapan turu. Kedadean bengi iku mungguing Pak Mukiran mujudake sing sepisanan dialami. Anehe ing wektu sabanjure saben malem Jumat Kliwon ing tengahé wengi swara mau tansah keprungu ing kupinge. Pak Mukiran suka syukur dene sing dirungoni mung dheweke. Bojo lan anak-anake babar blas ora nate krungu swara aneh kasebut. Anane godha arupa swara tanpa wujud mau mungguing Pak Mukiran ora ndadekake masalah. Jer pancen ora nganti ngrendheti kesibukane. Dasare Pak Mukiran pancen klebu wong kendel. Malah nate sore ngarepake malem Jumat Kliwon karo apik banyu Pak Mukiran mujar katujokake marang sing ora katon kang mapan ing dasaring sumur. Padha-padha titahing Gusti Allah. Awake dhewe ora perlu godha ginoda. Monggo sampeyan manggon ing kono. Aku manggon ing kene. Sasi Agustus mujudake sasi larang banyu. Mlebu mangsa ketiga. Udan wis arang tumiba. Ing mangsa kaya mangkono akeh sumur padha asat. Bejo sumur ing mburi omah sing dipanggoni Pak Mukiran ora asat ngering. Sithik-sithik isih ana banyune sing bisa ditimba. Sesuk-esuk aku arep mruput nemoni Kang Trima, Bu. Arep tak kongkon njerukake sumur mburi omah kae. Mumpung banyune durung asat banget. Ujare Pak Mukiran marang bojone. Nggih saged, Pak. Nanging nenggo njing Senen. Niki kula ajeng nggarap nggene Pak Munawar kilen jenengan. Wingi nggih pesen ken njerukake sumure. Wangsulane Kang Trima nalika tukang keduk sumur iku ditekani Pak Mukiran. Dina Senen sing dijanjekake. Kang Trima lan rewange siji esuk sadurunge jam 8 wis teka. Sawise omong-omongan saperlune, agahan wong loro mau terus salin klambi kerja. Karana wis apal lan apa sing kudu ditindakake, rewange Kang Trima terus ambles bumi. Jegur sumur kanthi gujengan tampar. Ora suwe keprungu swara jlak-jluk. Dasaring sumur diduduk nganggo linggis lan pacul. Dijerokake, amprih banyune bali megung maneh. Ngarepake ngaso. Jam 12 awan, ujug-ujug saka njerun sumur keprungu swara grubyuk. Kaya ana barang abot kang tiba. Bareng diungak, pranyata sumur tuwa mau ambrol saperangan gampenge. Pancen lemah ing kono klebu jenis lemah sing ngandhut wedi, mula gampang ambrol. Ora dinyono, ora diduga ambrole tebing sumur mau nggawa korban. Rewange Kang Trima ngajal merga kejrugugan tebing sumur. Let seminggu sawise kedadean, wengi iku ngepasi malem Jemuah Kliwon. Ing malem kaya ngono bisa dipesthekake Pak Mukiran bakal dirungoni swara tangise wong wadon.
Gandeng wis apal, dheweke malah semune ngenteni. Aneh, ditunggu nganti kliwat jam 1 tengah wengi, swara tangis mau ora keprungu. Saka arah sumur sing dirungu malah swara gamelan ngrangin, nganyut-anyut. Nglagokake gending Ketawang Suba Kastawa. Kepenak banget dirungu ning kuping. Mungguing uwong sing pono marang seni karawitan mesti ngerti menawa gending Ketawang Suba Kastawa mono mujudake gending kanggo ngirimi kiraping manten. Senajan dudu ahli, sithik-sithik Pak Mukiran uga pono bab mau. Pikirane terus kelingan kedadean seminggu kepungkur. Rewange Kang Trima tiwas ing sumur tuwa mburi omah. Dek, dheweke kelingan kedadean iku. Banjur muncul pitakon ing angen-angene. Apa rewange Kang Trima kae banjur dipek bojo dening lelembut sing manggon ing sumur tuwa iku? Lan bengi iki mujudake resepsi pawiwahane sang temanten. Ngono pikiran kang mulek ing sirahe Pak Mukiran. Embuh, aku ora ngerti. Aku ora pono perkara donyaning makhluk halus. Sing wigati aku wis ngadani upacara ngirim donga kanggo arwahe pembantune Kang Trima, amprih pinaringan papan sing sakmestine. Ngono ujare Pak Mukiran sakjroning batin. Wiwit keprungu swara gamelan nglagokake gending Ketawang Suba Kastawa ing malem-malem Jumat Kliwon candhake swara tangise wong wadon mau ora keprungu maneh.